Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pinanggi malih ing paucalan basa Jawa. Bocah-bocah, ing dina iki ayo nerusake pasinaon basa Jawa ya kuwi ngenani njlentrehake isine teks pacelathon, menjelaskan isinya teks percakapan. Ing tuladhane teks telu iki ana percakapan antarane Agung lan Pak Hari. Sing tuladhane Agung nggunakake basa krama alus lan Pak Hari nggunakake basa ngoko. Ayo disimak bareng-bareng. Pacelathon iki diwiwiti dening Agung nyuwun prisa marang Pak Hari. Nuwun sewu, kok njanur gunung nitih sepeda, Pak? Kenging punapa mobilipun? Nuwun sewu iku permisi, kok njanur gunung tegese kadingaren utawa tumben. Nitih tegese numpak sepeda, nitih iku numpak. Kenging punapa mobilipun? Kenek apa mobile? Pak Hari jawab, mobile apik-apik wae, mung bapak kepingin sepedahan. Jadi dijelaskan mobilnya baik-baik saja, hanya Pak Hari kepingin sepedahan. Bapak punapa mboten lingsem? Lingsem iku padha karo isin. Bapak apa ora isin? Basa ngokone ngono. Ora, isin iku yen bolos, telat utawa ora nggarap PR. Lajeng menapa tujuanipun Bapak nitih sepeda? Lajeng iku terus apa tujuane Bapak numpak sepeda? Kanggo njaga kesehatan lan ngulinakake budaya gemi nggunakake energi. Dadi tujuane Pak Hari nitih sepeda iku kanggo njaga kesehatan, menjaga kesehatan dan lan ngulinakake membiasakan budaya irit. Irit nyang apa? Irit anggone nggunakake energi. Wah, kula kok mboten mudeng to? Agung ngrasakake yen ora mudeng. Mudeng iku apa? Mudeng iku paham. Agung urung paham karo penjelasane Pak Hari. Mobil kae bahan bakare apa? Agung jawab, bensin, petralit utawi petramak. Nah, kuwi kabeh bahan sing asale saka bumi. Yen digawe terus, suwe-suwe bisa entek. Dadi bensin, petralit, petramak iku tuladhane bahan-bahan sing asale saka bumi, dari bumi. Kalau dipakai terus-menerus, lama-lama bisa habis. Wah, dangu-dangu rak saged telas. Dangu-dangu iku padha karo suwe-suwe, basa Indonesiane lama-lama. Telas iku padha karo entek. Kalau dipakai terus-menerus akan habis. Mulane aku numpak sepeda ben irit energi. Numpak mau nite iku kalebu krama alus. Wah, menawi para pejabat ingkang dalemipun celak kantor kersa nitih sepeda saged irit BBM. Dadi Agung takon, yen ana pejabat sing daleme iki omahe
celak iku dekat dengan kantor, kersa iku gelem, nitih iku numpak sepeda, berarti iso irit BBM. Iya, kajaba kuwi uga nyuda kemacetan. Dadi iso ngirit BBM lan nyuda iku ngurangi kemacetan. Nah, bocah-bocah, kuwi mang salah sijine tulodo carane mangerteni isine teks pacelathon. Bocah-bocah kudu ngerti apa tegese ukara-ukara ing sajroné pacelathon. Yen bocah-bocah urung ngerti, urung paham, iso maca, iso goleki ing buku-buku basa Jawa utawa nyuwun prisa marang Bapak Ibu ing dalem. Cukup semene dhisik bocah-bocah, muga-muga ana faedahe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.